Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a. Wa qala azza wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Al-ayat. Wonten pangarsanipun para rawuh para pendengar ingkang katuhu kinurmatan, wonten pangarsanipun Bapak Ayun Nawawi minangka duta saraya saking panjenenganipun Bapak Haji Muhtadun Ma'ruf. Alhamdulillah sampun rawuh dumugi wonten ing mriki kali senir ing sambi kala lan rubeda. Ingkang saterasipun para rawuh para undangan sedaya ingkang tuhu kinurmatan. Dadan katolompen para kadang muda tumaruna ingkang sutresna ingkang sampun paring pambiyantu samudayanipun kawula aturaken agunging panuwun. Ugi wonten pangarsanipun Dr. Muhatab Hamzah MM ingkang kita tenggo-tenggo barokah mangidul hasanahipun. Wonten ing adicara punika kawula namung ngaturaken agunging panuwun saking salamipun ingkang dipun asta dening Duta Saraya Bapak Ayun Nawawi. Salamipun kawula kanthi asta kalih. Kawula pundi wonten ing buta ing rikma lumarak mandhap kawula simpen wonten ing telenging manah ingkang editeni. Kajawi saking menika sesami ugi salamipun saking Bapak Haji Nur Rahman dalah ibu saha keluarga ugi kaaturaken dhumateng ngarsanipun Bapak Haji Muhtadun Ma'ruf saha ibu dalah keluarga. Diqauli assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah adicara menika saged lumampah sinasa musim Jawa. Ananging alhamdulillah papanipun boten becek, ananging nyuwun pangapunten dumateng para rawuh para pilenggat ingkang sak madya kados ngaten menika papanipun. Ingkang salajengipun monggo kula dherekaken menapa ingkang badhe dados adicara dalu menika bilih Bapak Haji Nur Rahman boten kuwong matur piyambak awit saking bombong-bombonging manah anggenipun badhe ngestokaken darmaning sepuh. Inggih menika badhe ngolok ramekaken putri kinasih ingkang aji bilih Roro Ayu Anik Azizah Anik Badaro dikantuk Mas Bagus Tantoyo Aji Makrufi putra kakungipun Bapak Haji Muhtadun Ma'ruf dalah ibu ingkang dilenggah wonten ing Dusun Teracap Kalibiro. Mugi adicara menika wiwit purwa madya dumugi wasana kalih senir ing sambai kala lan berbeda. Makaten kirang lamunipun ingkang saged kula aturaken ananging leres-leres kawula nyuwun agunging pamunten. Angga bilih menapa ingkang kula aturaken kathah cicir sawetipun amargi kawula namung saweneng jalma limrah
titah sawatah ingkang kebak salah amargi kiranipun pairiyakan. Makaten kirang langkung Abul akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.